dadi kapur barus. Kapur jelas ngono. Karisma syuting Watang Tambarjo Bojonegoro nyubara nanti wonge minggat. Tanggapan Pak Dewi kurang ajar. Alhamdulillah. Tipe sak bojone sambat. Waduh tok jenenge. Aduh tapi 700 mbok Pak Dewi aku ngono. Grendel. Pak Dewi wong loro. Aku kleru ndek Bang. Ratna Kaila dan Ratna. Cokot karo Bu Guru. Bu Guru. Ratna Kaila. Aku nek awar Mbak Ratna kiling tanggapan sing suwi kata. Nendi? Orjun nyarane apa ketiban kontrol. Kurang ajar. Orjun lagi kreditan saulan apa ketiban kontrol itu Kang Son. Ambruk kene ndek Cahayu, pokoke tak dongakno go gondang meteng meneh wis. Kaya Mbah Yaim lho, sakinah mawaddah warahmah. Kedawan. Lah sing penting meteng sik. Bocah iki nek durung ana cano bayar omong. Omong ngene diteges kok sing bener. Kleru neh to. Lho, lha nek kon keteng isik lho. Lho, rak keteng isik to. Lah awakmu ngomong piye mau? Lho, wong diutal mentah, makane to sekolah aja kopek ae. Maksudnya ki ijaban dhisik. Ijaban dhisik. Nek wis sah agama negara lagi meteng. Lah ngono lho engko dianuni sah-sah lho. Kene sing cilik-cilik iki nang medun. Iya. Kene kok ngantuk iki dibunyi apa kowe? Iki anyang-anyangan to piye to Dimas iki? Ayo rene nduk Cahyo. Mosok kabeh iki. Iki loro sik iki sing cilik iki lho. Oh gak telu kene lho telu. Telu kene. Kayu loro sak pasang. Sing cilik iki rene iki. Iki lho ngantuk iki lho. Kene. Sopo to ngantuk? Nah, berdua dulu sini sayang ya. Kowe wedi nduk? Ya panake Mbak Se to. Dudu. Mang jiran apa enek sing nyumbang nyanyi, Mbah? Sinten? Sri mang lho. Sri. Mbak Se Mbak Sri. Wong ora enek sing cilik belas aku. Dengkulmu mlacat. Kuwi jenenge wong ayem mertandake tanggung jawab lanange. Dadi kok lanangan. Wong lanange tanggung jawab iso mulya bojone. Suwi ra kepethuk kok tambah kok spring bed podonan. Adik siapa namanya? Karen. Oh, pretel jenenge. Bocah ki nek muni sing banter nduk cucuke budhet. Enggak. Wong budhek iki panjang umur. Budhet kok panjang umur ya belis mati. Ciri sapa? Lah nek sepur grubuk-grubuk ra krungu terus kuwi ae wong kopok kuwi panjang umur. Kok iso? Mau diceluk bojone ra krungu apa nek celuk malaikat maut. Nganggur tolah. Malaikat maut ki ora nyeluk blok goblok. Lah piye to langsung cekel cek dul. Apa to mati? Ogo. Aku manteng guri. Lho, iya wis mati guri. Beneran aku. Ayo Sri, siapa nyanyi iki? Kuwi lho, Mbak Sri. Jadi Sri pengen nyanyi. Sri. Oh, ya Mbak. Ambek dulure lanang gak apa-apa duet iki. Adike Mbak Sri. Lah iya. Jadi mang penyumbang aku celuk Mas penyumbang nyanyi. Iya, ayo ditanya dulu. Farel. Oh, main di. Apa? Nah, ayo. Oh, main di main. Itu. Adik mantan ya? Adik mantan? Kalau ibu yang rada seh bukan adik mantan itu. Orang ngerti kayak. Iya. Ini omahnya nih, omahnya. Ini ya. Loh, itu. Kadane adik mantan. Ponakan Mas. Nggih. Adik kandung. Oh, Bapak sambung. Ayo. Sijine sapa ki? Rahel. Untung nanti to, Nduk. Iki Rahel. Iki Farel iki nggon lanang nang wedok ya. Iki sapa Naha jenenge? Nah, piye to Nah? Sapa ta? Tah ki MC keselek. Rahel. Rahel. Wong abas kok. Main di, Nduk. Endi? Iki sarsan kene iki. Masa Takoki anake sapa? Anake Mbak Se ya? Iya, Mbak. Dudu to anakmu lanang kuwi lah. Iya. Coba terbanter. Kenapa? Lumbuke ini. Kok wis gede to? Alhamdulillah. Ora ngeri aku kok. Heeh. Kaya mbae ya. Kosong ngeri mbae lho. Itu nih kasih. Njaluk lagu apa iki, Nduk? Apa manut karo Sama jenenge, Mak? Bude Sri? Rahel. Sri. Kowe iki sida nyanyi kono ta? Kapan kowe bali? Kowe lunga ora pamit aku. Terus pamitmu neng pasar kali tidur. Aku pangkring karo Mbak Sri. Kenapa? Biasane neng pasar kali tidur kayak baby dulan. Baby dul. Helman. Lah saiki jilbaban ngono aku yo pangkring Dek. Cibrak. Nek jilbaban ku lho. Heeh. Kok bakul ndok. Kayak bakul ndok pasar kali tidur. Iki yo lagu apa?
Yo lagu apa, Bu? Sowok. Bocah cilik nek wedok ki panggilan khas iki wong Jawa ki wuk. Nek cilik wedok, Wuk, nek cilik lanang, le, til, nek cilik gede. Oh, tul. apa jajak nek dulu. Kok iso. Kowe njuk lagu apa? Kowe anyang-anyangan topi to, Nduk. Kita awang-awangan. Lu wesu ya? Ya. Ah, lesu tenan to. Engko kek paringi dahar nggih, Bu. Paringi dahar to, Bu, ngesakno putrane. Weh, aja lali ku ya live streaming. Heeh. Nang channel Mas Warsono iki karo channel Mas Santo Kliwir channel. Heeh, jenengan subscribe gratis. Jangan lupa di-subscribe Heeh. Antok Liwir sama Harsono. Harsono. Tapi dia wis gak nyuting mati bisa. Piye to? Kuotane entek kuotane. Kowe njuk lagu apa, Nduk? Sepiro to, Nduk? 2. Kelas 2. Wis diadik nek pura? Durung. Cita-citane pengen Anakmu dadi apa, pira? Anakmu jenenge kenapa to? 1. Eh? Cek men to. Cita-citane pengen dadi pira 1 jarene. Oh, sitok urung bar. Urung bar ngul momel kok. Kowe njuk lagu apa? Ngundang bentang mangan ayo. Heeh. Yo lagu apa, Bu? Iki kok kaya nyemoni nggone kancane lho. Heeh. Kowe njuk lagu apa? Loadinge suwi cah ki. Apik batai api batai. Kak mangane dia biyen anu metenge nyidam joget yang ngene iki. Napa? Anake dadine ngomong-ngomong karo ngene. Masih bersama Nyubora ada si cantik. Au. Syukur. Kok kaya kirek lho. Bersama Nyubora, Heeh. artis yang pernah gelintangan ngedaki aku. Ah, seneng awakmu. Sing kandha sapa? Lah kuwi ngudaki. Sandale tak colong sak sisih. Ah, maling le. Gak kok, Apa? apa anak kaji yo. Ada dek au. Kuk. Lia Maharani bersama Nyubora. Dedek Cimbem. Wah, penyanyi ngene lho, Mbak. Tukar tambah vario siji wani aku iki. Aku wis moh kenal penyanyi aku wis moh. Entek pira? Ah, omahku karek sampyake gara-gara yo kuwi kok. Mbok ngarang Patang piak karek sampyak. mbok ngarang ganti penyanyi ya? Iya. Oh, arang ira kaprah. Masa to? Lho, syukur kowe, syukur. Ya Allah penyanyi ngene iki regane pira? Yo tukokno. Selawe geblak diri. Loh, nek 100. Pasar kerdus. Iya 75. Sak umurem. Iki jane penyanyi toh. Ini penyanyi mau saya talent lho. Tak cepok mborok lho. Cah piye ta ki? Ngene iki jane Malah kaya banci. Makasih lho ya. tak Biasane kowe lho, Mbah. Sik ta. Nek wong wedok kuwi nek mati wong lanang. Lanang. Nek mati almarhum. Almarhum. Wedok. Almarhumah. Nek bansi aluminium. Kok iso kaya ngono to, Dik? Ya ampun, apa kabar, Say? Ini anu sehat Say. Gimana sih Say kabarnya kamu Say? Waduh, peres kamu deh. Lama banget ya kita nggak ketemu. Iya, abisnya dari mangkal di sana obraan. Oh, di mana? Satpol PP, rel bengkok, aku begenggek kopi aku. Kuwi germone. Nah, ini kan langganan kita. Wah. Iya kan? Kowe langganan banci gelakno wong iki. Iya. Langganan sing wedok langganan banci. Aku seneng bansi. Gak meteng. Gak Monggo Nyubora. Aduh, piye to iki? barbar. Dek. Mana nangis misik. Sayang, jangan nangis. Kalau kamu gregetan sama dia, idoni saja nggak apa-apa. Aduh, wara-wara kok gitu sih. Jangan ditoni dong. Ketelah. Nene Dek. Urung metu. Ayo kowe malah medeni wong kowe iki. Kamu lapar sayangnya. Untung bledos ngono. Mas Dek wedi gara-gara wajah ngelumpuk. Iya, bocah ki mathuk wajah kok nglumpuk Lah iki. iya. Kowe gak pegel ya, Nduk? Ngene. Iki aku ngerti cita-citane Caki. Apa? Sampeyan nggawa nomor sing Mas Tinju. Ronde 2. Gak apa-apa ya nek kene. Heeh. Karo Pak Ayo Tambah lagi, tambah lagi. Terus sama bawa sik. Nek ngene ya ngene karo obat. Aja kok la ilaha illallah. Bisa karo Kutu kaji. Medun kene 1, 2, 3, 4 medun pisan. Ayo bareng-bareng sini joget Iki bareng-bareng. do masuk remuk-remuk culik Ayo sini sayang. Sik Nah, kene. ayo semuanya sini ya. Ya mang nih sik sabar. Sabar. Apa ning ndi to Mas?
Ini. Omahe adoh. Gegeden sanggul. Ngelumpuk. Sapa Nggih. jenenge iki? Ini sini Mas. Pelani. Pelani. Kuwi. Bandi. Kowe nek wedi karo mik apa aneh ya mik? Aneh ngono paling. Main di Manuan. Manuan. Tangan. Hah? Tangan. Apa? Oh, montong. Kamu binatang tamu ya dari jauh? Bintang tamu. Dari jauh itu loh. bintang matamu. Matamu dewi. Nah. Yang ini. Namanya siapa, Gus? Priman. Priman. Celokane Timan ngono. Pemain di le. Montong. Montong juga binatang tamu juga. Ini yang manis namanya siapa saya? Siva. Siva. Aku ladusing aku. Aku ladusing sayang. Jangan panggil aku anak kecil, Paman. Kenapa? Namaku Siva. Oh iya. Siva rumahnya mana, Sif? Manuan. Manuan. Kalau ini masih satu, coba Dede mau jadi istrinya siapa? Yang jelas tidak jadi istri kamu ya. Catet. Jahat kamu. Bongkoh. Catet. Duwe bojo model ini wis nganggur. Kenapa? Kenapa? Wis ora tek blas. Ngenyek dingi cinta loro lo aku. Gulone 700 iso. Kudu ngono mbase lo. Nangren obat. Kalau wong ayu tok iya. Astagfirullah. Monggo. Nek ngloroi wong kalau nek pasang kali wong ayu kok. Ayo jaran yo. Pencakit joget tayub soben. Wes bermah. Sida. Duet. Mbak Sri, monggo Mbak Sri. Duet apa duit ta? Kete sida rada. Ayo, sida apa ora kamu ngaku Yen gelem? mulo sliramu wis tak aturi neng golek bojo sing lemu ginuk-ginuk wedi. Saiki Baik, Mbak. wis teko. Pungkasane. Ayo. Mbak Sri monggo. Ayo darene kok engko nek wis mulai gak Aku kadung gelem nek sampean moh lho. nggih. Ayo disisihane rene ambek foto keluarga gak apa-apa. Heeh. Niku saking montong dereng Yo sak lagu nggih. pungkas ki. Heeh. Uripem nek susah nek kita. Cah merem. Monggo kali foto keluarga saking montong Bapak Ibu Kancamu lho nggih. buzu ae. Mangke bantu keluarga saking Iki lagu montong. apa? Kalau jingaken keluarga mriki, kanca-kanca manten sedaya mawon nggih. Hah? Oli tap-tapan. Njaluk gemuk. Yo gemuk basa nggon cek ngono kuwi. Enek oli tap-tapan iki Lagune basane sing piye oli gemuk. tap-tapan kuwi? Top-topan panakno blimbing kowe. Rale piye to he? Kula pun angkat tangan, atinipun ajur-ajuran gitu. Kula tak milih pamit, ati kula pun krasa sakit. Kowe kepala kanca bensi kowe. Pandingi pesan. Bang, pengen bakso. Tapi sing kagak bakso. Oh, alah bensi yuk. Ayo, wih lagune ya. Heeh. Ganti sing biru penyanyine ya. Ibu guru kita dari Singgahan. Aku ndek bu guru ngono kuwi. Kenapa? Tak incengi terus. Oh, bocah goblok. Nah, aku mau Piye? duwe guru ngene iki aku mah diunggahne. Piye? Aku mesti tak garap tak salahno terus. Ben ditunggoni terus. Untungnya kok guru SD. Heeh. SMA no, Lembut. sampai dhewe. Gak apa-apa wong bojone rapat ngomong musik iki. Kuwi lho nang tengah miku. Iki lho, Mbak. Seneng mingguanku Bu Guru Ratna Kaila. Ada.
Iki jane yo foto kaya bangkak lho. Pokoke ra gelem foto dadi Aja salah gungkas banter-banter. langsung. Oh iya, Ngono ya. bagus tinggal aku foto Bu nggih. Heeh. Yuk, Iya dong. Bolos kok dipamerno. bangga no. Iso bolos bangga to, Bu? Jane negeri terus tuh. Heh? Terus tuh. Dek iki diakui negeri ora negeri Sing wae. banget yo kuwi kok so. Mbok dilereni. Kok dilereni ngono kuwi. Wong ngomong Jane iki pas toh. heeh. Mas Doni sing jaba pateni kayaknya kontrol tak ya. Tak pamit ya, tak pamit sik mesisan ya. Mas Doni sing jaba pateni gak apa-apa. Silakan masuk Dek Cahayu. Mbak Jo, ayo ditutup sik acarane Mbak Jo. Ya, tak tutup sik. Mati. Ya, segini. Ingine Mbak Jo, alhamdulillah dicara para madyaran sono kanthi lancar gancar pinaringan ora ana alangan apa-apa. Pramila monggo ndedonga mring Gusti Mbak Jo. Sak paripurna ing adicara menika muga-muga ingkang ngampu gati rejekine ora lokak ning tambah kebak makmur sarwa kanthi nandur gemah ripah loh jinawi panjang umur kathah rejeki. Sedaya panyukuya ngaturaken kuwi panuwun tanpa upami priyasipun Mbak Jo. Panjenenganipun pepunden kula saking Mustika Ayu, wedding organizer mijil sakitan Desa Krok, Kecamatan Montong Tuban. Foto lan syutingi. Kadang kinasih saking Karisma Syuting mijil sakitan Watang Tambarejo ugi ana studio mijil sakitan Montong Tuban. Elekune. Saking kadang kinasih Yubora mijil sakitan Singgah Tuban. So sisteme. Abadi Audio mijil sakitan mriki kemawon. Mantene didongakno muga-muga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ing pungkasane atur kalau Dimas Bagus atau Kula Mbah Kusuma pamit saking ngarsa panjenengan sami kita buka kanthi wawasan alhamdulillahirabbil alamin. Usana saking kondur saking pinanggihan malestana wekdal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. lucu ora lucu sing penting guyu. Matur nuwun. Monggo miki mati karo siji tok. Monggo Bapak Ibu keluarga saking Montong nderek foto liyen nggih. Heeh sedaya mawon mangke kalajengaken keluarga mriki. Monggo tasik wonten sedasa lagu malih.